Wahai pemirsa, sainem iku ya. Sainem duwe simpak sing sangat menggugah selera para lelaki ya. Buat cewek-cewek untuk menyenangkan pasangan Anda, belilah ya toh simpak jaring-jaring kaya ngene iki lho. Sainem iki duwe ya simpak sing garai veline ngaceskeng ya, ngaceskeng mekengkeng. Nem kue apa duwe pasangan ora duwe. Sainem janda tidak laku ya. Sainem ki lowemu welek janda ya. Sainem duwe kathok iki. Biasane iki aku kepengen sih ya tau nggae kathok iki tak sepilne nanggen emas ya. Emas iku jenenge Yuaneko. Oh enak iki. Iki nang bokong ya gak sumuk, trawang-trawang lho. Trawang-trawang terus warnane kaya kuteke sainem. Kaya kuteke sainem ya. Mbak-mbak pokoknya tuku ngene iki ya ben pasanganmu seneng dibuka iki payu nang kathok ya to. Nang kathok ya to. Beh iki lek jenenge kaya veli gedhe to men. Jenenge sapa? Kok ngendi? Nganjuk. Demen dhek mesti iso ngaceskeng. Ya, godi gedange cah kae tenan. Ndahne ya, ndahne nggen kene iki. Jan. Rokokan dhewe. Rokokan dhewe piye to? Kowe aja mok biasane lungguh kloso engko klosone cabut kowe. Lek nang kene kan kok enggak ngeterne si iki ben mlaku dhewe. Pokoknya kudu belajar pinter set. Lah awake dhewe raketang iso ngisek-ngisekne patadong jak dolan adoh wani, masih nang tumun pantai gitu. Mbak-mbak isi patadong satu-satu sih. Lah dhewe ngene iki limit sampai akhir bulan kita gak tuwa. Soalnya wis rasa mau getune, aku ki ngadepi omahku ki ora enek penghunine lho. Aku ki omahku iki kosong blonge bertahun-tahun, tapi bayari wong tapi. Tapi ra mambu toh? Enggak. Berarti mbak sebelah kayak mau ngeso. Jarine mambu emang karo kedip-kedip nang burine kok. Ngomongnya katisu anyar ki ngono. Tapi Rasuloyo toh? Karo mangan nek kuwi. Segone karo sambele. Tapi kuwi yo lucu loh, sego kucing tapi enak dagingnya. Daging lek frozenan lo murah nang kene. Ih senengane sego kucing kok. Lah endarang gen kuno nang Jawa kono akeh sego kucing sepanjang jalan ngendi-endi akeh. Aku nang desa yo enek, Mbak. Oh, maksudnya nang Jawa endarang genku kono masak deh. Ditubruk wong. Ya. Nyawang aku tok wedi wong kowe pegel aku kok. Tak tenteng ak cendrelne tiang listrik kok. Iki terhibur cetuk wong kuwi.
Mbak Ise. Lagi kan tipis adem. Ya beginilah. Ibu negara siji kuwi engko lek anu keluwen jatah kunduk ada 2. Iya. Ora lah. Nah. Si lho Mbak Dem-dem delokan madang lho. Jadi buat anu, buka puasa.